Dang iki bapake wong tuwa iki tangan tengene Gusti Allah. Aja nek-nekke bapakmu wong sekeng, bapakmu wong ora duwe, bapakmu wong melarat, kowe mbok ngelingi bol. Lho. Bol piye jenengmu napa? Baladewa dundang bol kok ora gelem. Nek ora gelem dundang bol ganti jeneng. Oh, weh, ora ngono kuwi kok. Oh, men, ya wis tawane iki. Nek wedi minggat to kono. Lho aku ora ngelik karo kowe kok. Oh, cerewet wae kene wis deg-degan malah cerewet wae. Sermu piye? Karepmu arep ngopo? Kowe ngunak-unakke bapak. Walah, Ndara Baladewa, Baladewa. Tak omongi ya, Mas, tak omongi aja sok semangkean duwe derajat pangkat, aja sok semangkean duwe bondo donya. Arep kowe karo aku kaya ngene iki rupaku elek, kowe kaya ngono kuwi nganggo sandangan sarwa ting glebyar. Kowe nganggo derajat pangkat dhuwur, ning di mata Tuhan kita itu sama. Ana kawan Petro apa to kang dadi wigatine dene jeneng sira diutus dene wong atuamu Kakang Semar Badranaya. Menawi ngaten sinuwun. Estunipun sampun wonten setunggal candra niki bapak niku kaya wong lara ning ora lara, masuk angin ning ora masuk angin. Ning mboten purun dahar, mboten purun ngunjuk, mung begogok enten ngajeng griya. Penyawange bapak niku kaya wong kelangan pengangen-angen, kaya wong kelangan rasa. Mula penyawange niku namung suwung. Lah kula terus kula wanek-wanekke kalih garing kalih Bagong nyedhaki karo bapak. Pak, jane eneng apa to? Sing jeneng wong tuwa iki nek wis sepuh, kuwi uripe beda mbiyen jaman aku karo garing karo Bagong jek bocah. Mbok dulang, mbok tuntun, mbok warai apa-apa, anak dadi tanggungane wong tuwa. Ning saiki gandeng anak wis padha gumregah, anak wis padha mentas, anak duwe tanggung jawab nanggung karo uripe wong tuwa. Ha, bareng ngoten bapak niku terus krekel-krekel kersa ngendika. Ngendikane bapak ngenten iki, kula tak nirokke omongane bapak sampun dinten kula menika ngoko kalih panjenengan, ning kula mung nirokke omongane bapak mengko ndak ana undhak ing pawarta sudaning titipan. Undhak ing pawarta sudaning titipan kuwi kepiye? Contonipun ngeten. Anan kidul dusun ini ana ula gedene sak jempol, mengke kabar tekan tengah dusun ana kabar ana ula gedene sak glugu. Mengke tekan lor desa ana ula gedene 7 glugu. Kabar karo kasunyatan niku wis ora padha, niku jaman sak mangke menika kulino. Mula sampun dinten kula menika gedhek-gedhekke kabar, nambah-nambahi pengendikane bapak. Mula kula arep matur apa anane. Iya Ponokawan Petruk matur ngeten. Truk, aku ki ora lara, aku ki ora nandang duwe rasa apa-apa, ning aku mikir gandeng uripku ning donya kuwi dipatah utawa diwajibke dadi pamomong. Monggo momong para satriya-satriya nyateken ati suci pepayung budi rahayu kaya ta Pandhawa. Pandhawa lenggah ning negara Ngamarta kuwi aku ya melu bebodro, aku ya melu budidaya. Dadi nek Ngamarta ana apa-apa, nek Ngamarta kuwi lelakone kurang becik, lelakone kurang prayoga, kuwi aku melu diluputke. Sing ngluputke aku dudu sapa-sapa, ning dewa. Mergo aku dadi pamomong kuwi sing dawuh para Jawata utawa para dewa. Wah nggih. Lah terus pripun, Pak? Kula matur ngoten. Kahanan negara Ngamarta kuwi saiki beda karo kaya biyen. Biyen negara Ngamarta kuwi negara ingkang adil, makmur, warata, tias bagya mulya, ayom-ayom tentrem, kaulane padha sayuk rukun urip tembayatan manunggal tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Ning Ngamarta saiki kok beda kaya biyen. Ngamarta saiki nuwun sewu, wong-wongane padha nilar tata krama, ninggal unggah-ungguh. Malah kala mangsa sok ana ingkang tegel karo sedulure, tegel karo kancane ming perkara bab sing ora sepira nganti dadi regejegan, nganti dadi padha bentak sirah. Wekasan akeh sing ora rukun. Ngoten niku. Lah, kahanan sing kaya ngene iki nek tak nengke, kuwi ngibarate Ngamarta ki mung kari sak siliring bawang, sak umuring jagung, sak uruping damar. Ngamarta bakal remuk bubuk dadi rempon. Mula aja nganti Ngamarta kuwi negara kuwi rubuh mergo olahe kawula ingkang padha gugu karepe dhewe. Mula aku duwe niat mbangun pura kencana. Kula kaget, Bagong ya kaget, Garing ya kaget.
Semar niku ming batur, Semar niku ming wong sekeng, Semar niku nuwun sewu wong ra duwe, ming kawula. Kok arep bangun pura kencana. Terus kula nyuwun prisa dhateng Bapak. Janjane pura kencana iki karepe Bapak pripun? Wong Bapak niku nuwun sewu, piyai nuwun sewu lho Pak, ora ngece piyai ora duwe kok arep bangun pura kencana. Kowe aja kleru. Aku bangun pura kencana kuwi ora bangun papan sing magrong-magrong. Sing dumadi saka kencana Mas kuwi ora. Ning pura kencana kuwi utawa sanepaning tembung. Kencana kuwi apik, pura kuwi papan. Aku pengen bangun papan Negara Ngamarta kuwi papan sing becik, papan sing apik, papan sing tentrem, papan sing rukun. Kawulane padha tembayatan, sayuk rukun tetunggalan manunggal. Ora bedak-bedake werna kulit, ora bedak-bedake tata basa, ning manunggal tetunggalan manunggal ana Negara Ngamarta. Mula aku pengen bangun pura kencana, embane uripe kawula sak Negara Ngamarta kuwi padha urip ana ing pura kencana, papan sing endah, papan sing tentrem, papan sing rukun. Ngoten niku. Terus kula matur kersane Bapak. Lah terus kersane Bapak pengarepe ora nggatekke uripe para kawula. Lah niku. Mula sowan kula menika namung diutus dening Bapak supados mboyong Pandhawa gangsal cacahipun supados rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mundi Pustaka Jamus Klimasada supados sak mangke gegayanipun Bapak anggenipun badhe bangun pura kencana menika saged kasembadan. Mekaten menika dados saturipun ing abdipun Petruk sinuwun. Menawi katampi ngaturaken panuwun, menawi boten kula nyuwun pangapunten. Kula nyuwun dasaripun menapa kok boten kersa rawuh teng Karang Kadempel jero gegayane Bapak niku apik, gegayane Bapak niku becik. Ngoten. Nek sampeyan kersa monggo dinten menika kula dherekaken gangsal panjenengan Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Nukulasedewa rawuh teng Karang Kadempel sinambi mundi Pustaka Jamus Klimasada. Nek boten dasare apa, alasane apa, kula ajeng midhangetaken ingkang tetela. Ngoten atur kula menawi wonten lepat nyuwun pangaksami. Iya Petruk, nggih. Gandeng Pustaka Jamus Klimasada kuwi darbe ing Pandhawa 5, nggih. Aku tak taren karo adi-adiku dhisik Petruk. Oh monggo menika langkung sae. Tinimbane sampeyan nika mutusi piyambak monggo ngono salah sawijining rayi panjenengan sing ora sarujuk menika dadine ya ora apik. Mula kudu dirembug kanthi sae. Werkudara, apa? Piye Dimas miturut penemuning Siadi gegayuhaning Kakang Semar? Wah, Petruk, dalem yen aku sarujuk bapakmu ngene bakal bangun pura kencana. Yen perlu Prabeya aja metu saka bapakmu, yen butuhke Prabeya mongko aku sing bakal maringi. Jodipati mbok tahu bandane ora apa-apa. Waton kasembadan penjangane bapak. Estu Den? Yo tenan. Alhamdulillah. Matur sembah nuwun. Ponokawan Petruk aku go bakal sarujuk. Ponokawan Petruk aku ya sarujuk. Ponokawan Petruk aku sarujuk banget kalawan penemune bapakmu. Pun Pandhawa gangsal sampun Pandhawa sekawan sampun paring dawuh sarujuk sedayanipun. Samenika gumantung Sinuwun Prabu Darmakusuma. Kersa menapa boten mergi ingkang dados nalindra menika panjenengan sing nemtokke ya panjenengan. Mula kula aturi paring dawuh ingkang tetela. Ponokawan Petruk wonten dawuh. Bingung rasane atiku Petruk. Lho sebabe merga sadurunge sowan mau nggih. Koko Prabu Ndarawati sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna uga mbutuhake Pustaka Jamus Klimasada. Lho, Sinuwun Kresna? Iya, Petruk. Wigatose Ndarawati ketaman pegebluk. Akeh para kawula ing esuk lara sore ketiwasan. Mula kang sangka kuwi Koko Prabu paring dawuh bisane waluya nirmala temah jati yen to tinumbalan Pustaka Jamus nyang jimat Klimasada. Petruk, monggo rawuhe dhisik Koko Prabu Ndarawati tinimbang kowe. Mula kowe ngalawa. Sakwise Koko Prabu Ndarawati nggunakake Pustaka Jamus Klimasada, mengko aku bakal sowan sak Pandhawa ning Karang Kadempel. Mangkire miyen sing dikersake bapak niku sakniki, tur Pustaka Jamus Klimasada kok ajeng dienggo tumbal niku nuwun sewu, sing jeneng nggo tumbal niku mung dipendhem. Nek dipendhem niku ora bakal bali meneh. Ngoten.
Lah lek kula ngenteni terus pirang dina, pirang sasi, pirang taun. Selak bapak ora kelakon bangun kula kencana, panjenengan ora rawuh-rawuh teng Karang Kadempel. Kula diseneni bapak. Petruk, kowe ngalah kula niku jere kawula. Nek ditanding karo Priagung ngenten iki kula kalah derajat, kula kalah pangkat. Wis saempere nek wong cilik niku mendak-mendak mengkon ngalah, mawon niku saempere. Ngoten. Ning kula nuwun sewu, panjenengan kudu ngatosaken lelabuhane bapak. Bapak niku kawula cilik, ning kisane Pandhawa sampeyan mukti teng negara Ngamarta niku ya merga saka bapak. Napa sampeyan ora mesake karo bapak? Bapak niku sikil dienggo sirah dienggo sikil ketutke para Pandhawa dadi abdining para Pandhawa. Wit biyen tekan saiki ra tau njaluk undakan bayar blas. Ayo. Ning Limasada kok panjenengan malah ngalahke bapak. Kula nuwun sewu. Srawunge Pandhawa karo Sinuwun Ndarawati, srawunge Pandhawa karo bapak niku dhisik srawunge Pandhawa karo bapak. Sampeyan dereng tepung karo Sinuwun Ndarawati wis tepung karo bapak, wis digula wentah karo bapak. Kula mboten ngetok-ngetokke lho, kula mboten ngetok-ngetok, kula diweling karo bapak, truk ora usah ngetok-ngetokke sing werna-werna. Lelabuhanku ora usah tok kandhake, merga aku kuwi duwe pedoman. Nek tanganku tengen ngulungke, tanganku kiwa aja weruh. Nek tanganku kiwa ngulungke, tanganku tengen aja meruh. Niku wong bebantu sing tanpa pamrih, ora duwe pamrih napa-napa niku salukane kaya ngoten niku. Niku pun dilakoni karo bapak. Mun nek sampean nganti nyingkirke bapak wis seprene kula labuh karo sampean wis ora ana gunane. Tinimbangane ora ana gunane kula labuh karo sampean wiwit dina niki kula nyuwun tapak asta kula medal saking Ponokawan Ngamarta. Pun wonten mawon. Lah diwas tak labuh sono sore sampean ora iso ngerteni lelabane bapak gunane napa kula klesotan teng arep sampean. Eneng apa ya, Truk? Iki lho, Gong. Iya. Awak dhewe dikalahke karo Sinuwun Ndarawati. Sinuwun Ndarawati mrene butuh ngapa? Nyelun pustaka Jamus Kelimasada. Arep nggo ngapa? Arep nggo tumbal. Terus Sinuwun Puntadewa sajake kok abot Sinuwun Ndarawati. Mundur. Oh iya. Arep ngapa? Mundur. Nek ra sing ngomong aku kowe kurang vokal. Oh iya. Nek ra sing ngomong aku wis ora rampung. Lha nuwun sewu Sinuwun. Ponokawan Bagong kowe arep matur apa? Gandeng Petruk niku nuwun sewu, kata-katane mboten jelas. Mbok menawa sampeyan iso nampa napa sing dadi aturipun Ponokawan Bagong. Setunggal. Kula mengajeng takon saniki perkarane sepele mawon. Nuwun sewu lho, sampeyan niku Sinuwun Kresna karo bapak abot endi? Pun wonten mawon. Nek abot Sinuwun Ndarawati monggo pustaka Jamus Jimat Limasada mangparingke Sinuwun Ndarawati. Ning nuwun sewu lho. Pustaka Jamus Jimat Limasada menika mboten kek mung pusaka lumrah, ning niku panggesanganing para Pandhawa. Pandhawa nek kelangan pustaka Jamus Limasada niku ora duwe kekuatan. Wong sing ora seneng karo Pandhawa gawe cintrakan Pandhawa niku bebasan angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Paham? Iya Pak Bagong. Nggih. Sing angka loro saniki nek pusaka kok menggo tumbal. Niku tegese tumbal niku nek cara piyayi ngertos niku mung dipendhem. Nek pusaka dipendhem niku mboten ajeng bali meleh teng Praja Ngamarta. Bener omongane Petruk. Tur malih saniki kula nuwun sewu. Sinuwun Ndarawati niku kok negarane ketaman pegebluk. Nek dinalar ora ketemu nalar lho Sinuwun. Sebabe apa? Sebabe Sinuwun Ndarawati niku jejuluke Prabu Sri Bathara. Sing nganggo jeneng Sri Bathara niku sak donya mung ana loro. Siji Sri Bathara Rama, Sri Bathara Kresna. Apa? Apa to? Kuwalik. Hah? Kuwalik. Apa to sebabe kok nganggo jeneng Sri Bathara? Merga niki menungsa, nuwun sewu nggih Sinuwun. Iya ora apa-apa. Niki menungsa sing ketitisan dewa. Sapa sing nitis teng awake Prabu Kresna? Mula-mula Sang Hyang Bathara Wisnu. Wisnu niku sapa? Dewa sing tukang nentremke jagat, dewa sing tukang ngandung katentreman, dewa sing tukang ngandung kabagyan. Saniki ngeten. Sampeyan niku ratu nuwun sewu. Nuwun sewu lho kula mboten ngandani ning kula ming ana supaya sampeyan niku luwih teliti nyawang kahanan. Iya. Sing jeneng pegebluk, ngoten, niku tiba teng donya
niku dadi kagem titahe sing ora gelem manembah. Ngoten. Ana wewengkon sing pancen tumindake ala, tumindake jahat, masyarakate ora gelem manembah sing diparani wing papan-papan maksiat. Niku karo sing gawe urip mesti tibane napa-napa teng mriku sing marai uripe rekoso blek. Terus do keteleran mudar. Iya. Niku pegebluk. Terus saniki kula takon, mestina niku sing dadi ratu sapa? Prabu Duryudana. Niku ratu jahat, ratu angkara murka, ora ketaman pegebluk. Ratu Wirata, ratune lumrah, ora ketaman pegebluk. Terus saiki Ndarawati negara sing ditunggoni dewa kok ketaman pegebluk. Niku nek cara sakniki le ngomongke mohon dicek dulu. Aja kesusu, nek kesusu sampean mengke kelangan pustaka Jamus Limasada malah ngrekoso. Ngoten lho. Kula aturi menggalih. Sinuwun Prabu Ndarawati menika titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Nek nganti sampean langlung-langlung bab pusaka cilaka. Terus saniki bapak nyuwun pusaka niku ora kok uwal saka Pandhawa. Pandhawa diaturi rawuh teng Karang Kadempel 5 cacahe, tegese pusaka ora pisah karo sampeyan. Niku aman-aman mawon. Nek pusaka pisah karo sampeyan niku nyilakani. Nuwun sewu lho, Den. Kedung jero iso dijajaki atine menungsa sapa sing ngerti. Saniki sedulur niku iso dadi mungsuh, kanca iso dadi satru. Ning nuwun sewu lho. Arep niki bendina teng mriki, ning sapa ngerti atine Kresna? Nuwun sewu lho niki. Nek duwe niat ala, merga sing jeneng Ketitisana Dewa kae isih kedunungan kulit daging. Kedunungan kulit daging nika iso kedunungan ina lali salah apes lan mati. Saapik-apike wong mesti tau tate tumindak ala. Saala alaning wong mesti katabetan ati sing suci. Niku lho. Oh, sampeyan ora paham. Ratu Lenggasiniwa kok arep dapusi wong kok penak wae. Ha nek cara kula diteliti, utusan Ndara Werkudara rawuh teng Ndarawati. Ndarawati ana pegebluk apa ora? Nek ora sampeyan kelangan pusaka wis bacut menehke karo Prabu Kresna. Nek ketahuan pegebluk, monggo dibantu. Jare urip ning alam padang menika saling bantu. Ngoten. Ngoten mawon atur kula. Ewadene kula matur menika wonten sing kira-kira ora trima. Ora trima dengan kata-kata kula. Kula mboten wedi karo sapa-sapa. Patokan kula mung siji. Kula niku bener. Nek kula bener aja kok menungsa. Dewa medun wae kula ora wedi. Mula kagem ing sangga wonten ing kedaton negari Ngamarta mriki sakliyanipun para Pandhawa kinten-kinten nek ana sing ora trima silakan. Saya kasih waktu. Berbicara langsung karo Bagong legane atiku. Jajak tetap lere kena tabuko yaya sinipe Petro kocak mundarandir Kumejet patoning Trinetro kocak mundarandir Hidung nyemangolon coko Wadanani rombaranang Kaya kembang borawari Walah dalah palsmane jajaran sretani baune ing atase drajating batur gedibal mung kawula. Lah kok gunemane ngreweteh kaya betes semono bawa tegalan. Dewi kaya grojokan. Menungso ora niyo karo gitoke. Bagong. Bagong. Truk. Gentenan, Truk. Lho. Gentenan piye? Kowe sing diceluk ngono kok. Wah, iki rada garak iki. Aku rada tratapan. Bagong. Bagong. Masir-sir atiku. Wis wani jarine wis muni bener wani kok. Kowe iki bener, tumrap aku bener asa wedi karo sapa-sapa. Nek kono nesu, nesu ya kadhe genti nesu. Awak dhewe mung kawula. Kawula iki aja rumangsa terus aja mung gelem didak-idak karo wong kaya ngono kuwi. Ayo domongi. Engko nek perang diatandangi wong loro. Nek ade kalah ya mulih njukuk Dik. Hus.
Kaya main wae truk padha kira. Wonten dawuh. Wonten kira, aku sapa? Aku sapa? Oh, lah iki perlu priksa iki. Karo awake dhewe kok lali. Sampeyan Prabu Baladewa, sapa-sapa wis ngerti sampeyan Prabu Baladewa. Kowe matur ning ngarepe sapa? Sinuwun Prabu Puntadewa. Aturmu piye? Lho. Wah, ya wis lali nek kon baleni kok ya. Ature akeh banget e, Bagong. Nun. Kowe padha karo ngenyek karo Kyai Prabu Ndrawati. Kowe ngecek karo Kyai Prabu Ndrawati. Kowe nyias dadane Kyai Prabu Ndrawati. Kowe ngino, mbok anggap Kyai Prabu Ndrawati iki panjamaning mungsuh. Ingkang bakal nyuwun perkara jawab nang jimat mungsuh. Ya apa ora? Lah apa ora? Lho, Kyai Prabu Ndrawati iki dudu mungsuh. Dudu ya wis ngono kok geger. Wong dudu nek dudu ya syukur. Tegese iki dudu mungsuh nek iya iki kok kudu dititi priksa sadurunge. Kuwi pancen menungso ra tatanan. Nuwun sewu, sampean kersane ajeng pripun? Aku ora trima. Ora trima perkara apa? Kowe ngecek karo Kyai Prabu Ndrawati. Lho, sing tak ecek meneng wae kok sampean wong liya kok geger. Lho, aku kakangne wis ngerti ya, Tru. Ah iya. Wis ngerti. Wong sing kulino ndelok wayang ki wis dong kabeh. Nek Baladewa ki kakangne Kresna kuwi kabeh wis ngerti. Kok dadak domongke, aku kakangne. Apa ora ditulis ning surat kelahiran po? Hus. Kowe iki omong apa? Ora omong apa-apa tenane. Saiki ngene, kowe bali yo. Nun, Bali. bali piye? Bali kandha karo bapakmu. Ora usah dadak bangun pura kencana. Bapakmu ki wong sekeng, bapakmu ki wong ra duwe. Semar ki wong melarat. Semar ki wong kawula. Kok arep bangun pura kencana iki bapakmu ki gablok apa? Bu, ana iki tak waneni tenan iki. Nek ngunek-unekke Bagonge ora masalah, wis ngunek-unekke bapak. Bapak iki sing marahi aku tuwa iki tangan tengene Gusti Allah. Kok dunek-unekke bapakmu wong sekeng, bapakmu wong ora duwe, bapakmu wong melarat, kowe mbok ngelingi bol. Wah. Bol piye jenengmu ta wae? Baladewa dundang bol kok ora gelem. Nek ora gelem dundang bol ganti jeneng. Gong weh, ora ngono kuwi kok. Amen, ya wis tawane ni. Nek wedi minggat to kono. Lho aku ora ngelik karo kowe kok. Kowe cerewet wae kene wis deg-degan malah cerewet wae. Sermu piye? Karepmu arep apa? Kowe ngunak-unakke bapak. Walah, Ndara Baladewa, Baladewa. Tak omongi ya Mas, tak omongi aja sok semangkean duwe derajat pangkat, aja sok semangkean duwe bondo donya. Arep kowe karo aku kaya ngene iki rupaku elek, kowe kaya ngono kuwi nganggo sandangan sarwa ting glebyar. Kowe nganggo derajat pangkat dhuwur. Ning di mata Tuhan kita itu sing jeneng derajat pangkat ki mung sampiran. Bondo donya ki mung titipan, ora mbok gawa modal kok tok pamerke. Hah? Tur kowe linga, kowe kok sia-sia karo kawula ngene iki. Kowe kok sia-sia karo masyarakat cilik kaya aku ngene iki. Kowe ora sadar kowe ya, kowe mbiyen ora tak coblos ora dadi ratu ning Mandura ta. Aku dadi wis saiki karo aku kok. Wah, wis wong nek mendem derajat kaya ngono kuwi. Mbok tiru-tiru karo wong sing duwe derajat, wong sing duwe pangkat, sing tresna karo para kawula. Derajat pangkate ajeg, Bos. Kok kowe kok karo Bagong kok kaya ngono, ndekno mbiyen kowe jaman arep nyalon kae. Bagong, kowe dadi tim suksesku ya. Sok kene iki tak deki toilet. Seprene aku isih neng kali tak kandhani. Toilet ora wujud. Ngapa kaya ngono kuwi? Saya tak takon. Niatmu pripun? Mulai kaya ngono karo aku. Kaya ndara bapakmu. Bapak ngono apa? Kon murungke gone bangun pura kencana. Ora iso niate bapak. Yen ora gelem bapakmu wani karo aku. Ora mung bapak sing wani karo kowe. Iki wae ngrampungi nek mungsuh kowe. Gong, aku tak lunga sik ya. Jiri. Wedi. Ndekno mau ngubup-ubupi. Aku arep golek rokok. Engko udut kon aku. Moh, udutmu separo-separo kok mian. Karena ming turane. Wis meneng wae, nang kono wae. Karepmu piye? Lho, yen ngono wani karo Baladewa, sing tak wedeni apamu? Hah? Sing tak wedeni apamu? Wong kowe iki ya ming Kasana, kowe ya ming Candesa. Ha ya? Kowe sadurunge dadi ratu ki mbiyen kowe dititipke nang Widara Kandang, dimong karo Demang Sagopa. Kowe iki ya mikul garu, mikul luku. Tak omongi.
Oh iya sapa sawah bareng saiki entuk derajat pangkat to Bagong Semar ngilo karo gicoke. Menungsa kere, menungsa gedibal. Walah, kok kaya ngono to kelakuanmu? Hah? Kowe ngeceh dume aku ki ming kawula cilik, ha. Kowe ngeceh dume aku ming masyarakat rendah, masyarakat bawah, ha. Hah? Muni ya kowe. Saya tak takon karo kowe, kowe ngunekke Semar wong kere iki ngerti Semar iki sapa? Semar iki dewa, Bol. Semar iki dewa, kae kakangne Bathara Guru. Semar iki Sang Hyang Ismaya. Semar iki nek gelem nang kayangan ora mung guru, dosen kae tak kandhani. Sandhure guru kae. Hah? Ning Semaremah kamukten kayangan, Semaremah kamukten bondo donya kayangan. Trima medhun ning jagat dadi kawula cilik kaya ngene iki. Wis diantepi. Aku kowe kok lagi dadi ratu sedira kok glelengmu ora jamak-jamak. Aku nek gelem nglumpukke kawula tak sengget glejak saka kursi kowe. Aku kon piye? Aja sok nganelake kawula. Alah dene Mandura nganggo demokrasi dari rakyat untuk rakyat oleh rakyat. Dipikir kowe yang ngono kuwi. Dadi kowe kudu ngayomi karo wong-wong kaya aku iki. Ora nggo ngasake kaprawiranmu. Mitonaken Dewi Kramanira kang pumitraning asta kang mitraning astaning asta Koko Prabu laman menika kados pundi Yayi? Menika kala wau menawi kula glejah Koko Prabu Mandura menika nguja dhateng mubal babaling karepson wekasan tilaring tata krami tilaring watekan alendran semanten ugi Bagong derajate ngaceplik wong loro saudon telu saurupan teka wantun dhateng Koko Prabu Mandura kalih-kalihipun pancen sampun andang kalepatan lajeng keparengipun maduka Kanjeng Koko Prabu kula ingkang badhe misah ing sami regejegan kirana kula nyuwun pamit nututi dhateng pelajaripun Koko Prabu Mandura Wiwakana kawan Bagong Prawa dene Petruk Koko Prabu sembah kula ingkang nderekaken jengkar paduka Kanjeng Koko Prabu Kentha selalu gembol manyar-manyar duneng dungkul wana dadi alas-alas dadi wana Dek Pante pripun gawe kaget ati kula tak kira ana cantrik ingkang sowan la iki ora mangling rak Bagong to Dipate dalah iki kok aneh temen ing atase Bagong kok sowan ning Sukalima ning ati-ati lho Kang Bagong kuwi wong ndugal kewarisan kuwi anake Semar. Mula nek nganti mengko Kakang kuwi klera-kleru le paring pangandikan gedene nyocok atine Bagong, aja takon dosa. Bocah kuwi arep kaya ngono nek nesu
Gilani lho ya. Hati-hati ya, Di. Iya, sing hati-hati wigatine apa? Gek timbalono kayak kok malah merem-merem kok malah turu bocah kuwi. Oh, mana kawan Bagong gawe kaget. Atiku dene kowe sowan ana ing Sukalima, janur gunung kadingaret. Monggo adat sabene kowe ora nate sowan ana ing Sukalima. Bagong kowe padha raja sak praptamu. Kono kawan. Pangestunipun Penemban Durna tansah winantu ing kabagyan sowan kula tebih saking Sambikala kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk. Oh iya tak tampa. Pangestu kok tampan ana ya Bagong. Kula pundi nggo jimat paripe ndayan ana ing kasantosan. Oh Dipati sajake rada lerem atine kok. Basane ya genep tata kramane ya unggah-ungguhe. Iki lagi pertama. Engko saya suwe ya saya sakarepe dhewe aku kuwi kulino karo Bagong. Bagong padha rejo sak praptamu. Ate Sesuki. Lah Sengguna lali Sengkuni winantu ing kabagyan sowan kula kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjur kena Pate. Iya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat. Bagong padha rejo sak praptamu. Ndara Satama? Iya. Wilujeng Ndara bekti kula kunjuk? Iya, pangestuku tampanana. Nggih. Keng ibu pundi? Hus. Ngandel ora. Wis. Meng kepengin kangen Tau tak nggo balapan jaran Wis ngandel ora. Bagong kowe aja kebangetan ya Bagong. Iki mapan ana ing Sukalima. Mula kowe kudu nganggo tata krama. Mekaten inggih Penemban. Kowe ana wigati apa? Apa sok wigati saka karepmu dhewe apa diutus karo bapakmu Semar? Sowan ana ing pertampan Sukalima lha kok dadi mengijen tanpa ruang. Nuwun sewu Penemban. Kepareng kula nglairaken dhateng gegembolaning ati kula. Lho, lah kok dadak sowan menyang Sukalima? Apa ora pantes kowe sowan menyang negara Ngamarta? Niki pancen pun dadi lenging ati kula. Kula kepengin sowan wonten ing pertapan Sukalima. Awit kula ngertos Penemban Durna menika mujudaken satunggiling guru mahaguru ingkang saestu lantip panggraitane. Sedaya sami mestani nek Durna niku ala, Durna niku elek, niku jane ora nyata, ming fakta. Anu napa? Niku ming napa jeneng kabar burung sing mboten wonten nyatane. Ning tumrap kula Begawan Durna menika satunggiling pandhita ingkang lantip panggraitane siswanipun. Buktinipun ndara-ndara kula Pandhawa nalika alit dereng saged napa-napa panjenengan kula wentah dados siswa Sukalima saniki sami lantip panggraitane dados pitataning satriya punjer-punjering para sinatriya piye iki mau kok turah omong-omongan kalimate wis kentekane mula kula pitados nek Begawan Durna iki pancen satriya linuhung linuhur linuweh Ndara Janaka saniki dadi wong sing pinter manah. Nggih to? Beberapa kejuaraan disabet semua pialanya niku awit panggulawentah sampean. Iya pancen Janaka kene mulang manah aku. Terus saniki Ndara Werkudara. Ndara Werkudara duk nalika pados banyu degan banyu suci Perwitasari ya tirta pawitra mahning suci niku sampean sing maringi. Jaman golek ngelmu kaya ngoten kok wong do ngandani nek Begawan Durna niku elek. Eleke nggon ngendi kula tak takon. Asline sampean niku suci. Asline sampean niku pendhita asli, mboten kok pendhita mbiyeh-mbiyeh kaya sing kondang sakniki niku. Pati mangrungokke niku Bagong iso njunjung derajat kula. Mengke riyen to. Mengke riyen ampun bombong atine sik, ken neruske ature ken neruske. Terus wigatine kaya apa? Nah. Sowan kula mriki-menika Penemban. Kula menika estunipun nggadahi raos susah.
ing Batos. Merga kawontenan dusun kula menika sampun boten kanten-kantenan. Kawontenan desa kula, desane Bapak Karangkadempel menika samenika sampun boten tentrem, sampun boten ayem, sampun boten rukun. Langkung-langkung wonten menyebarnya nggih menika gosip virus corona. Niku membuat resah para penduduk desa, wekasan wis pokoke padha nungsang puyang gudel bingung. Gregeten kula tuku dayaju mbangane corona. Nyandel ora, saya suwe rak saya ora cetha to. Kok sik Bagong kuwi aja ngawu gawar ngawur. Terus piye? Nah, terus kula niku jane kepengin bangun desa. Bangun desa kula supaya pulih. Wong niku padha ngerti marang ketentreman, ngerti marang kerukunan lan ampun gampang disok-sok karo napa niku pawarta sing memesthi tumraping para kawula. Srana kula kepengin bangun desa. Ning kula ngertos wong ajeng bangun desa niku mboten mung agalan tok, tegese ora mung kekuatan lahir tok. Ning uga kekuatan batin. Nah, mula saking menika dinten menika Mremban kepareng mboten kepareng kula badhe suwita dados siswa panjenengan. Kula dados cantrik panjenengan lan mugi paduka Sang Maha Guru kula keparenga maringana wejangan ngelmu kekuataning batin tumraping kula menapa kekuatan batin kedah kula upaya wonten pundi papanipun. Kula pitados kalian Penemban Durna. Napa sarep pengendikaning Penemban Durna badhe kula nut, kula badhe ngestokaken dawuh. Cekap semanten atur kula nawi wonten lepatipun anggen kula ngunjatur kiranging parama sastra lan kiranging basa diagung pangaksami wekdal kula aturaken dhateng Bapak Pranatacara matur sembah nuwun. Piye, Kang? Mangke riyen Dipati, mangke riyen. Niki wonten srana ning sampean mang-maneng mawon. Oh nggih. Lho, kok sik Bagong? Musuhe to karo Begawan Durna kuwi apa lahir batin? Serius. Lahir batin. Bumi langit dadi paseksen. Menawi ngantos kula mangke niku antaraning ati lan lati kali ati ora nyawiji sampeyan mangesotke kula. Mangsotke Bagong kere sak lawase. Kula kinten ket biyen kula nggih pun kere. Yen pancen kowe lahir batin bakal tak udaneni. Jernyatane yen pancen Begawan Durna kuwi nampa siswa sing duwe derajat pangkat, siswa sing sugih apa sing miskin, nanging bakal tak tampa lahir batin nggonmu suwita karo aku. Estu Penemban, tenan Bagong. Oh lah nyenengake matur sembah nuwun nika kula nggawa gula teh. Oh iya iya. Menika diaturke saniki napa mengke? Mengko wae gampang. Nggih. Engko ndak kowe kabotan. Wenting kok. Wong mung seprapat-seprapat. Ora apa-apa, tak tampa wong kuwi jenenge tresnane murid karo siswa. Nggih, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Lah ingkang salajengipun kula nyuwun dawuh, kula badhe kaparingan menapa dinten samangke kula nyuwun pangendikanipun Begawan Durna. Oh, Bagong kowe tak kandhani ya. Nggih. Iki mau aku karo Adipati Haryo Sengkuni kuwi nedeng ngrembug bab impen. Lho. Ngimpi? Iya. Sampeyan ngimpi ngapa? Ditiliki teng 1001 malam mawon. Mengke teng mriku menawi impenipun kembang menika loro, menawi godhong menika 3 lajeng dipun wolak-walik mawon. Panjen bocah nek wis tumindahe elek iki kaya ngono kuwi. Aku ngimpi, iki aku ngimpi yen to kowe kuwi mangku Sang Hyang Rembulan, Bagong. Weh. Tegese napa niku? Kowe bakal entuk kanugrahan sing gedhe, kowe bakal entuk kabejan sing gedhe. Apa yang mbok aturake mau mbok menawa jumbuh karo impenku nggonmu bakal dadi panutaning para kawula sak padukan Karangkadempel nggone bakal mbok bangun mau. Sayekti iki mengko mbok menawa dadi srana kasembataning sediamu Bagong. Wah, jan tepat. Ora ana klerune. Ndekno Pandhawa kuwi ya akeh pendhita-pendhita sepuh. Begawan Abiyasa kae pinter ning aku ketoke ora srek suwita karo Begawan Abiyasa kae. Terlalu halus. Aku kurang. Ya gelem tumindak elek, ya gelem tumindak apik.
kok kayane cocok Penemban Durna. Iya, Bagong. Matur sembah nuwun Penemban. Lajeng impenipun menapa? Lah, iki mau sejatine aku bakal paring pangandikan kalawan kowe. Nggih. Kemaringipun paring pangandikan menapa? Kowe tak kandhani ya. Bakal kelakon penjangkamu, bakal kelakon nggonmu bakal kedunungan sarta bisa mbangun desa. Waton kowe bisa ngupaya kang aran Kayu Kastuba. Kayu Kastuba mulya? Iya. Kowe dadi srana syarat wangunaning desa ing mapan ana ing panggonanmu. Yen kowe bisa nggayuh Kayu Kastuba mulya, mbok menawa kowe bisa sak traju sak babak karo Raden Werkudara, siswaku untuk nalika semana. Lha madosi teng pundi niku? Niku toko kayu do enten mboten nggih? Nek Kayu Kastuba mulya kuwi dudu kayu sak lumrahe. Ning kayu kuwi kayu duweni daya. Kayu kuwi duweni kekuatan. Kayu kuwi kayu sing malati. Sarta kayu ing saben wong ora duweni. Ya kuwi Kayu Kastuba mulya. Terus anggenipun ngupadi wonten pundi? Nah, kowe tak kandhani. Kayu Kastuba mulya kuwi papane ana ing Gunung Candrageni. Waton kowe bisa munggah ana ing Gunung Candrageni, iso nggayuh Kayu Kastuba mulya. Apa ingkang mbok jangka bisa kasembatan? Pewangunaning desamu bakal ngrebda ngrembaka para kawan Bagong. Kakyat risang kapirangu Renanggul kinempit kembet Dosang reknaning bawana ya si tukang walang ati ya si tukang sing tias ya si tukang kutu kering ing Gunung Candrageni niku pundi? Gunung Candrageni kuwi sak pinggire Gunung Mahameru. Kowe mapan ana ing ana Tibrasara, kowe munggah ning Gunung Candrageni. Ing kono ana wujuding kawah. Kowe nyemplunga jroning kawah. Kowe modar iki engko. Nuwun sewu. Kula mlebet wonten telenging kawah. Kowe mlebu ning telenging kawah. Mengko jroning kawah kono kowe bakal nemokake wujuding Kayu Kastuba mulya. Nuwun sewu. Napa kula mboten pejah, Bagong? Kowe kelingan ora Werkudara? Ora ana jamak lumrahe wong kang padha ngiyas karo pengendikaning Begawan Durna. Wong kang ora padha percaya karo Begawan Durna ing atase golek ngelmu kok nyemplung telenging samudra. Nanging ngelmu kuwi papane menyang endi papan wae. Waton percaya kowe karo gurumu mesti kowe bakal entuk ngelmu. Kowe entuk ingkang ndok jangka, kowe entuk ingkang bakal mbok gayuh. Oh nggih. Nggih ngestaken dawuh. Nek wis mantep ya mantep, yen iya ya iya, yen ora ya ora. Yen wani aja wedi-wedi, yen wedi aja wani-wani. Kuwi kudu mbok cekel sing kukuh bakuh. Nggih, siap. Wani ora? Wonten. Nek nyemplung kawah wae wonten, pun mboten napa-napa. Kula urip ya mung doyak-oyak dep kolektor kok. Lha wong kula nyemplung ning kawah wae malah entuk ya kelakon mulya, ora entuk ya modar teng mriku mboten napa-napa. Bagus. Yen pancen kaya mengkono kowe mangkat to. Dina iki dina ingkang prayoga. Dina iki wektu ingkang apik tibane ratu yen napa engko gayuh bakal iso kasembadan. Ngono nggih ngestaken dawuh. Nyuwun pamit Penemban, matur sembah nuwun nggih sampun paring ilmu kaliyan kula. Iya Bagong iso ora dadi ngapa. Ana kena partai kula nyuwun pamit. Ya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Darasatama kula nyuwun pamit. Ya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih. Sampun nggih Penemban. Ya Bagong tak sangoni puja sesanti. Nering sambi kala sak laku jantramu. Muga-muga kasembatan penjangkamu. Nyuwun pamit tambah pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik kono kawan Bagong.
malingane loro majaring ratri pinenggak jangganira kapisanan aneng perang Bratayuda Kakang Mrembandurna disuwitani abdi wae sampeyan le paring ilmu kok ya kaya-kayane kuwi lahir batin nek ngoten pancen cetha nek Kakang Mrembandurna niku lahir dedeple teng Astina nanging batin sampeyan ngrangkul marang para Pandhawa mangke rimpin to Dipati mangke riyin sampeyan niku nek mboten ngerti niku mang takon aja sok nemtokke manut karo ati sampeyan dhewe kok ndak ora apik kedadeane lah nyatane kula ngerti sampeyan menehi pusaka wujuding kayu kastuba mulya. Nuwun sewu, kayu kastuba mulya niku kaya ngapa kaya ora tau weruh. Lah kok iso ngandhake papane? Jawil karo sampeyan to, Di, pang meneng mawon iki enten Srana. Sampeyan ngerti mboten Bagong niku sapa? Bagong niku anake Semar. Monggo Bagong niku ora kedadean saka sing gawe urip niku mboten. Nanging Bagong menika dumadi saka ayang-ayangane Semar. Mula Semar nika pancen kondang ora duwe ayang-ayang mergo ayang-ayangane Semar niku dadi wujuding Bagong. Dadi nek Bagong niku mengke tekaning pati, Semare mesti uga bakal nelongso atine. Gedhe-gedhene bakal tekaning pati Dipati. Lah bola-bali nek Panakawan edan le mlaku medal Jawi kala wau mepet kula jebul sambi nyopet dompet kula. Wah, lah KTP barang ilang. Sin kok sin. Barang ilang weh, Bagong iki nek pancen kon kaya ngono ya printere ra jamak-jamak. Pancen arep mlaku adoh mula tumuli golek sangu kok nyepol dompete wong liya. Dipati pripun? Bagong munggah wonten ing Gunung Candrageni ora ana ing bakal bisa bali urip. Mesti bakal tekaning pati. Nggih, kula ngaturake panuwun. Lah, kejaba saka niku gandeng kula wis menehi dalan. Mula sampeyan ya kudu makaryaning ngabdi kepatihan pripun Kakang Mrembandurna. Kurawa mangketake Bagong dilimpe ning dalan, pateni teng dalan. Upama mengko munggah Candrageni Bagong ora tekaning pati, ning nek Kurawa melu gawe srana pati ning Bagong niku luwih becik lan luwih prayoga. Oh nggih, ngestakaken dawuh. Nek ngoten kula tak medal njaba, kula tak ndhawuhi para sata Kurawa laku dedemitan yen perlu Bagong dilimpe dipateni. Pun ngoten mawon. Bagong mati Semar pepes ora duwe kekuatan. Semar mati Pandhawa ringkih. Matane Pandhawa angel mijet wae nganti suwe banyu sinaring. Kula nyuwun pamit Kakang. Nggih, ngatos-atos Di, ngatos-atos. Kanjeng Rama mesinipun paduka mboten gadhahi tumindaing kados mekaten menika. Wes utama ya kaya ngene iki wong sing kudu mbelani karo sesembahane mongko jancane geseh karo atiku.
Ya wis ben ora apa-apa wong nyatane aku ya mung dadi srana. Wis mengko perkara dosane tak tanggunge. Iki kabeh mung goleke kamukten kowe ya Nger Satama. Nggih, ngestaken dawuh. Kowe dadi sawiji karo para Sata Kurawa yen perlu bisa gawe srana patine Bagong. Nggih, ngestaken dawuh. Bubarna para cantrik mangyu janggan ke padha mangarsama. Pun bapa wong atuamu nedya manjing telenging pertapan. Nggih, ngestaken dawuh Bapa Pramban. Kaya wis ora ana dawuh maneh Nger, anak Wasatama. Purnagati ning paranggilan. Sang Pinandhita arsa kundur kedatun jeluk saking dampar kencana kinapit gambarane Pramban Jedi. Manggung ketanggung Jaka Paloro ing samu ngambil patraning keprabon. Gawe tinggal saking Mandura tindak nyosri Narata. Lamun ngatinon saking Mandura kaya tansah katon bebayaning marga. Gunung Candrageni mila katingal lenggah atenger-tenger kaya pepes bayu kang tapis kaya ora duweni kekuatan krana wis sawetawis candra datanan nedha satu kewan piwak angunjuk toyaning sendhang krana mangsa ketiga satemah asat toyaning sendhang dadi bingung bingulungan ing cipta Sang Argayaksa meminta dhateng panguwasaning dat mugi pikantuk menanging dawata sageta pikantuk tedha wonten ing madyaning
rasa satrageng ulun sumembah Om Tedyan Kala Rudra Mas Patik Raja Dewaku lantaran nganti bersasat kaya wis ora kuat ganggonku njumangkahake suku ngrembiyake asta merga wis ora kuat kaya wis kelangan otot bebayu suwene nggonku golek pangan ana ing alas persasat kaya wis sinumpet dening panguwasaning para dewa aja kok wujuding kidang menjangan kethek wae kaya wis entek aja kok wujuding kethek nadyan regul wae kaya wis ora ana dumadakan ketiga ngerak agak-agak tetesing banyu dan ora teka mula sendang-sendang padha asat pendak esuk nggonku golek tetesing banyu embun supaya iso nelesi marang tenggok nanging ewadene kaya sinumpet dening panguwasaning dewa ladala la opo ten bakal tekaning pati aku mapan ana ing alas kene yen to nganti durung ana tandha-tandha bakal teka panganku saka kemuraning para Jawata nggone wis paring urip kalawan aku mapan ing alas kene dewa aja nganti kula menika sampun ngantos pejah wonten ing madyaning wana menawi jengandika dewa menika sipatipun adil mesti kemawon tartemtu badhe paring tedha dhateng abdipun Arga Yaksa ing mapan wonten lengkaing Candra Geni menika dewa Rikat lampahing rata tanpantara prapteng sukuning arga ram kang tumingal Iram kang tumingal dendeng saengga praja kocap kacarita nalika semanten dereng paripurna sami Sang Arga Yaksa anudha raos madaning telenge wana ingkang ketap-ketap saking Dirgantara nenggih kontaling ki ora bagong nalika semanten kenging pusakaning Sang Hyang Parasata Kurawa dawah wonten ngajenganipun Sang Arga Yaksa kagiat kadrakasan yang sedhikya Arga Yaksa wau Trisang kapirangu pinangkul kinempit-kempit dosang regnaning bawana dosang regnaning bawana ya si tukang walang ati latala lah jebul dewa mireng apa sing dadi pangudha rasaku nggonku wis suwe ora mangan sarta ora ngombe ning jroning alas lah kok dadi ora ngerti sangkan marane iki ana wujuding menungsa ingkang tiba saka ing Dirgantara mara bareng tak waspadake ladala sajake wis tekaning pati menawa iki dadi utusaning dewa sarta pengadilaning dewa tumrap aku nggone wis paring pangan kelawan aku ya
Pawongan kowe aja sambat kaningaya. Gandeng kowe tiba ning arep aku monggo aku lagi nandhang luwe kaya ngene. Ndak pesthekake yen kowe dadi panganing Argayaksa mula tumungkul bapa ngakasa ibumu Pertiwi. Kowe dadi isen-isen ning wadukku yen ana luputku aku njaluk ngapura. Mbuh sapa kowe? Sing baku kowe tetep dadi panganing Argayaksa dina iki ha. Sike iki kok aku kok ora krasa kena pusakane Kurawa ketoke lho. Ana mak jelek ning dada terus kontal. Aku iso eling aku bengok-bengok kok terus pet ra eling Purwadasina kok ngerti tekan ning kene. Iki kono gendruwo dengkulmu melocot. Iki sapa e? Lho kowe iso urip. Heeh. Kowe tiba ning ngarep aku. Lho, aku tiba ning ngarepmu? Iya. Kowe sapa? Kowe takon karo aku ingkang jaga lengkeng Arga Candrageni. Aku Argayaksa. Argayaksa. Kowe sapa? Aku Bambang. Tenan apa piye? Kudu, Ding. Sapa? Joko. Wah, sing tenan sing ngendi? Ora, aku Bagong. Bagong. Bagong wong saka ngendi? Aku saka Karangkadempel, anake Semar. Anake Semar. Heeh. Ngopo kok tiba ning ngarep aku? Niatku arep munggah ning Gunung Candrageni. Aku sing jaga Gunung Candrageni. Nah, gandeng kowe sing jaga Gunung Candrageni. Aku njaluk palilamu ya Argayaksa. Njaluk palilah piye? Lilanana aku tak munggah ning Gunung Candrageni. Sik. Kowe arep golek apa ning Gunung Candrageni? Aku nampa dawuh pangendikane guruku. Gurumu sapa? Begawan Durna. Aku kon golek kayu Kastuba Mulya ning tengah-tengahing kawah sing mapan ana ning Gunung Candrageni. Oh, lha dalah kowe nglalu. Kawah kuwi hawane panas. Kawah kuwi panase ngungkuli geni Madyapada. Yen kowe nyemplung kawah kowe tekaning pati. Aku duwe keyakinan kok, Argayaksa. Kowe duwe kapercayan piye? Mati urip ki ora saka kawah, ning mati urip saka kersaning Gusti. Mula nek guruku dawuh aku kon nyemplung kawah, aku ya arep nyemplung mergo aku ki suwijining siswa sing ngabekti marang dawuh perintahe guru. Ning gurumu njlomprongke karo kowe ora ana wong golek kayu Kastuba Mulya kok mapan ning telenging kawah. Selagine aku wae sing tunggu Arga Candrageni iki durung ngerti wujuding kayu Kastuba Mulya. Mula kowe kuwi janjane dijlomprongke karo gurumu ning kowe ora krasa. Masa guru kok njlomprongke? Ora ana guru kok mulang karo muridé kok gawe bodho iki guru ngendi ora mungkin. Mergo aku ndek kapercayaan guru ki nek wis dawuh lahir batin kudu tak tindake. Terus aku tak munggah ning gunung kene. Syarate ana. Syarate apa? Bayar. Ora. Aku ora butuh duit. Terus aku kudu kon apa? Waton kowe iso ngalahke aku kowe kena munggah Gunung Candrageni.
Piye kira-kira kowe wani karo aku apa ora? Yen kowe iso ngalahke aku, kowe munggah Gunung Candrageni. Yen kowe kalah karo aku, kowe dadi panganku tak lebokke ning wadhuku. Waduh. Wah, berat iki. Aku mungsuh kowe. Iya, nek iso menang munggah gunung, yen ora iso menang kowe tak dadekke panganku. Wis ngene wae. Pangane dadak gedabikan kesel. Aku perang karo kowe, nek kowe kira-kira ngelih, ning asli kowe ngelih. Iya, wis 3 sasi aku ora mangan. Wah, edan. Ah, nek aku wis modar aku kowe. Aku 2 jam ora mangane mae. Terus aku panganan wae. Lho, kok kon mangan piye? Mangane dadak gelut ora aku mesti kalah mungsuh kowe. Tinimbang aku kalah mungsuh kowe wis ngene wae nyonya, wis aku pasrah wis. Ora entuk kayu kastuba mulya ya ora apa-apa, sing penting aku iso ngewangi uripmu, iso nyambung karo uripmu ki tumrap aku wis ngujudake suwijining sedekah. Mula nek kowe arep mangan karo aku mangan ora apa-apa, ning ya kuwi iwakku ora enak lho. Ora apa-apa. Langu lho, ora apa-apa. Pokoke ora enak iwakku, soalnya aku ki ora tau adus. Iya. Ora apa-apa, ora adus ora apa-apa ning wae tetep kowe aku dadi panganku nek kowe ikhlas tak pangan. Ikhlas. Ora ikhlas ngopo? Wong mati ki kagungane sing gawe urip kok. Upama aku tok pangan, aku mati, terus kowe dawa umurmu kuwi padha karo aku wis entuk kanugrahan saka sing gawe urip. Sedulurku, kowe nadyan lagi lahi tepung. Wah. Wong kok apike kaya ngono. Pancen aku iki kondang becik kok. Aku iki kondang apikan. Mula nek kowe arep mangan karo aku mangan ora masalah. Ikhlas. Ikhlas jan dolan-balane kok. Oh, lah dalah yen ngono mapano. Ngendi sikik kudu tak pangan. Manut. Ndak sikik apa ning atos. Dadak ngempukke. Nek arep empo ya kene iki. Ning kene iki sok metu gase lho. Nek kene madhes ngono kowe muntah-muntah. Moh aku. Apa kene iki malah sadurunge rene nang kene sikik kene luwih jemek. Piye? Wah ngewuhke. Cengel apa piye? Cengel ki empuk malah nyok. Kerjaan wis gawe wis. Engko ndak kowe selak lara lho. Wis 3 sasi ora mangan, nek ora mangan wong kaya aku ngene iki, engko ndak malah kowe ribet uripmu. Kowe mati aku mongko sing adu arep karo kowe. Kowe urung tau ketemu karo pawongan. Aku kok ora nulungi karo kowe iki aku dosa gedhe karo kowe. Yen ngono ikhlas tenan. Ikhlas Mapano. Wah, untal malang denengar koyangso. Wis untal aja malang. Engko dadak ngombeni. Mujur wae terus langsung tekan meteng. Oh iya, mujur ya kena. Wis ngono wae. Mau untalan ya? Ya wis. Mati wis mbangane bali ya wis isin. Nang kene ra iso munggah gunung malah ketemu buta ngelih wis ngono. Nggo nyambung uripmu koyangso ora apa-apa. Aku yakin ikhlas. Dimot e. Lah ya dikledak. Aku meng risi. Kowe iki lho ngoperasi amandel to. Wah. Kok isih nyentol ngene gedene. Wah, wong apa ya iki? Wong dipang kok malah ngomong wae. Hak nyamani siung pengapit demancep nang gulumu modar kowe. Wis gawe dadi tamani siung cempet. Pengapit, pengapit. Wis sisan gawe nggon pas nganu nadi. Nek nggon pas nadi kok langsung mati aku nek mengko ora pas nadi mak kejel-kejel lara banget kundan. Ya, iya wis gawe wis. Karena samar pamoring sukma sinungmaya
Sinumaya winayu ing asepi kocap kacarita nalika semanten pus ginigit mestakaning Kilurah Bagong ing batos Sangarga Yaksa gumun dene wonten tiyang ingkang ikhlas lair batosipun minangka tedhanipun Sangarga Yaksa nalika semanten datan mubah datan musik Kilurah Bagong semanten ugi Sangarga Yaksa ora obah akalipun hanjentong nganti kaya patung nalika semanten kelaning para Jawata gaweaning para dewa ical wujuding yaksa nenggih pangejawantaing dewaning Kilurah Bagong nenggih sang pukulun Bathara Bawarsari mrepeki ungganing Kilurah Bagong aku malah ngedep kaca pengilon. Wong milahing Mastuna sidam sekaring bawana langgeng. Bagong ngerti yo. Ulun ingkang tansah momong kelawan jeneng kita. Sejatine kita kuwi uga titisaning dewa, mung dewa ingkang ora nate den ucapake dening para titah. Weh. Samane ku dewa to? Iya, kok elek. Lho. Mergo sing tak njingi ya raine kaya bokong. Wah, iki dewane ya atos iki suara. Panjenengan sinten asmane? Ulun Bathara Bawarsari. Ulun Bathara Bawarsari ingkang tansah momong kita saksuwene kita wujud Bagong kaya ngono. Panakawan. Aduh, pukulun. Paduka tansah momong dhateng jagat kula. Kula ngantoske calon kiblat pukulun. Kula suwita dhateng Begawan Durna, kula niku urip bingung. Kula arep ngopo, arep kepiye, kudu apa sing tak tindake. Jebul kula koncatan panjenengan. Panjenengan membo dados yaksa. Pancen ulun ingkang tansah gawe lelakon kita, Bagong. Waduh, aduh. Ngaturaken panuwun pukulun dene sampun manggi lawan Pak ingkang abdipun Bagong. Iya, Bagong. Kaya ora dadi ngopo. Lan sumurupa ulun mrepeki kelawan jeneng kita wujud yaksa mau sayekti ulun ngerti laku jantra kita. Ulun kepingin jajal kelawan lahir batin kita. Jebul kita kuwi nadyan ala rupane nanging pakarti kita ngungkuli kelawan wong-wong sing becik pasuryane. Ikhlas sabar ora awel kelawan pati kuwi ingkang ndadekake ulun bombong telenging penggalih ulun Bagong. Sampeyan kok kaya kula. Ulun saksuwene ngomong kita kuwi ya sak ora-orane solas laganing ulun tiru kelawan jeneng kita. Mengkaten pukulun. Iya. Lan napa to kang dadi karep kita? Teko kita suwita Begawan Durna sarta ngupaya kayu kastuba mulya. Pikulan pukulun. Ngaten nggih pukulun, estunipun kula menika kepengin bangun desa. Mergi menapa kawontenan desa sakmenika sampun bubras langkrah boten kanten-kantenan. Kepengin para kawulanipun menika kula rukunaken langkung malih. Kula damel tentrem, kula damel rukun lan damel manunggal dhateng para kawula sanesipun saengga tetunggalan manunggal tunggal cipta rasa karsa lan karyanipun pukulun. Apa ingkang dadi gegayan kita kuwi bener mekaten pukulun. Nanging Begawan Durna paring dawuh kedah ngupaya wujudipun kayu kastuba mulya pukulun. Bagong wonten dawuh apa ingkang dadi gayuhan kita mau sayekti jebul saknyatane dudu kita ingkang tanggung jawab. Sebabe menapa pukulun? Karang Kadempel kuwi ke bawah keperintah ngendi? Karang Kadempel menika ke bawah keperintah Negari Ngamarta.
mongko rusak ing desa Karang Kadempel kuwi kok dadi tanggung jawab kita. Ing mestine dadi tanggung jawab ing para Pandhawa, nanging sabab apa? Teka para Pandhawa wisuh lumuh ngentasi perkara. Malah kita ingkang budidaya mbangun desa Karang Kadempel. Yen to kaya mengkono ora ana pigunane Pandhawa dadi songsong pengayomaning para kawula, teka ora gelem nyumurupi rusak ing desa Karang Kadempel Bagong. Terus mula kang sangka kuwi satenane iki dudu pakaryan kita, nanging gandeng kita wis duwe niat saka pamrayoga ulun Bagong, kita kudu ngelingake lawan para Pandhawa. Yen kita bisa ngelingake marang para Pandhawa supaya eling yen to duwe wewengkon kang aran Karang Kadempel ingkang dina iki lagi rusak kahanane. Mula para Pandhawa kudu gelem dandan-dandan Karang Kadempel. Ewadene Pandhawa ora gelem dandan-dandan Karang Kadempel, cetha yen to Pandhawa ora pantes minangka dadi songsong pengayomaning kawula sak negara Ngamarta Bagong. Kagiat risang kapirangu rinangkul kinampit kambedo sang reknaning bawana. Ya si tukang walang ati. Mekaten Bu Kulun. Iya. Lajeng keparingipun apa ingkang kita upaya kayu kastuba mulya bakal ulun paringake lawan jeneng kita Bagong. Dadi syarat pembangunaning desa Karang Kadempel. Nanging sadurunge kita ndandani desa Karang Kadempel luwih dhisik elingna para Pandhawa. Ora jeneng kita wani lan para Pandhawa nanging ngelingake sabab piyayi sepuh padha ngendikake, wong kang pinter padha ngandhakake sak apik-apike wong isih eneng alane, sak ala alaning menungsa isih kedunungan rasa apik. Mula gandeng Pandhawa kuwi wong satra ingkang ngateken ati suci pepayung budi rahayu. Nanging sing jeneng titah kesawapan kulit daging kuwi isih duwe rasa kleru lan isih bisa tumindak luput. Mula kang sangka kuwi wong kang kaya kuwi ingkang wajib madhangake lawan para Pandhawa. Inggih, ngestakaken dawuh Bu Kulun. Lajeng kepareng paduka mara gage tampan ana kayu kastuba mulya ingkang kita upaya Bagong. Lajeng selajengipun niki pripun Bu Kulun, nek kula wujud Bagong kaya ngeten niki nek nganti kadenangan para Pandhawa mesti malah kula didukani entek amek kurang golek. Mula kula nyuwun pambiyantunipun Iwang Bu Kulun Bathara Bawarsari ingkang tansah momong dhateng jagat kula. Kula nyuwun senjata pitulung supados kula mboten wujud Bagong. Kita bakal ulun dandani tanpa beda kelawan kaya ulun nalika semana. Wujud napa Bu Kulun? Celeng kudu. Wujud buta Bagong. Wujud buta kados panjenengan kala wau. Iya Bagong. Sawise kita wujud buta, ulun bali lawan jagat kita. Ulun bali momong lawan kita Bagong. Nggih, ngestakaken dawuh lan dadi pangertenmu. Yen to niyate Durna lan Kurawa kabeh mau sayekti ora kok bakal maringi bebungah wujuding kayu kastuba mulya. Nanging mun dadi srana nggone bakal padha kepengin gawe patimu
Sabab kita kuwi dumadi saka ayang-ayangane Semar. Ulun ingkang diutus dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah kinen manjalma wujud titah saka asal mulane alan ayang-ayanganing Semar Badranaya. Mula kita ulun dandani wujud yaksa kaya ulun lan ulun bali manjing anggo kita. Nun inggih ngestakaken dawuh sawise kaya mengkono kita budhal marang Praja Ngamarta. Barang wamuk ning Praja Ngamarta. Wah, mengke nek wong-wong Pandhawa mboten wonten sing ngalahke kula, aja kuwatir. Iki dadi sarana Pandhawa eling lawan desa Karangkadempel supaya Pandhawa uga mbantu kelawan nggon kita duwe niat bangun Karangkadempel. Ngestakaken dawuh Pukulun. Megenga napas sawetara Panakawan Bagong. Tan samar pamoring sukma sinukmaya winah ya ing asepi. Sumimpen telenging kalbu pambukaning warana. Manteng pangesing Sang Pukulun Bathara Bawarsari. Nyipta Kilurah Bagong ical wujuding Kilurah Bagong babar wujuding yaksa. Dadosaken kagyat kadra kasan Kilurah Bagong wau. Wujud bali kaya asal mula nalika ulun mimba yaksa. Nggih, Pukulun. Lajeng kepareng paduka Pukulun kados pundi? Ulun manjing sajiwaning angga kita. Kanthi wujuding kayu kastuba kula bakal dadi wong kang digdaya sekti kalintang jayaning perang. Tumuli budhal marang negara Ngamarta. Elingna para Pandhawa yen to Pandhawa duwe kewajiban uga mbangun desa. Ora mung Karangkadempel nanging desa-desa ing menapa dadi wengkoning negara Ngamarta kuwi wajib digatekake dening para Pandhawa. Iki ngestakaken dawuh Pukulun monggo latri manjing angganipun ingkang abdi. Kose kita arep nganggo jeneng sapa? Waduh la mriku ingkang repot. Lah dipun keparengaken kula menika wujud buta, kula badhe mawi tenger Didya buta kala. Nganggo jeneng sing apik, Bagong. Nggih, kula bingung mawi nami napa. Jajal Werka. Wah, menawi jajal kudu tumbas. Jajal kok ora tuku, aja ngecul. Ulun dudu pangkeculan. Ulun manjing anggo kita. Inggih, ngestakaken dawuh Pukulun. Wisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan Warayang Misikan Magulingan 5 ladal Panjen bener ngendikane Wangadi Pukulun ingkang dawuh kelawan aku yen to sejatine iki dudu kewajibanku nanging nggonku tresna kelawan desa Karangkadempel nganti tak rewangi ketuyung-tuyung kaya ngene awakku bareng ketemu Iwang Pikulun Bathara Bawarsari dadi dalan nggonku bakal ngelingake marang para Pandhawa. Pandhawa
Aja banget-banget nggonmu enak-enak lungguhan sira tumpang kendangan dengkul. Ora gatekke karo kawulamu, Kiwa tengening negara Ngamarta butuh mbok gatekake. Butuh srana wewangunan sing becik yen kowe ora gelem ngulatake karo kawulamu, aku ingkang bakal ngelingake karo kowe.